wabarakatuh. Halo kanca-kanca. Tepangaken nami kula Cindy Nurlaili. Kula Revaina Yulianti. Kula para Cantika Akbar Novi Pramesti. Dateng mriki kula sak kanca badhe nerangaken babagan seni karawitan lan reog Ponorogo. Sumangga kalian kawula ngraos langkung babagan seni karawitan lan reog Ponorogo. Seni karawitan punika salah satunggaling kebudayaan Jawa ingkang ngemu unsur swanten lan irama. Tembung karawitan asalipun saking tembung rawit ingkang tegesipun alus, endah serta rinci. Dados seni karawitan saged dipunwastani minangka seni swanten tradisional ingkang dipunwujudaken kanthi rasa endah, alus saha ngemu makna jero. Seni karawitan boten namung dados sarana hiburan kemawon, nanging ugi kegayut kalian maneka warna upacara adat lan pagelaran tradisional. Tuladhanipun kados pagelaran wayang kulit, mantenan, slametan lan acara resmi pemerintahan. Swanten saking gamelan saged dadosaken suasana tentrem, ayem saha hikmat. Seni karawitan punika umume dipunlampahi kanthi piranti musik tradisional ingkang dipunsebut gamelan. Saben piranti punika gadah swanten utawi swara ingkang beda-beda. Sumangga kita simak sareng-sareng. Ingkang kapisan wonten gong. Gong suarane. Saterusipun wonten peking. Peking suarane kados ngeten iki. Kaping 3 wonten slentem. Slentem unine kados ngeten iki. Kaping sekawan wonten saron. Saron suarane kados ngeten iki. Kaping gangsal wonten bonang. Bonang suarane kados ngeten iki. Kaping 6 wonten demung. Demung suarane kados ngeten iki. Kaping 7 wonten kethuk. Kethuk suarane kados ngeten iki. Kaping 8 wonten kenong. Kenong suarane kados ngeten iki. Lan pungkasane wonten kendang. Amargi kula boten saged ngendang, niki kula praktekaken saged kula. Reog Ponorogo punika salah satunggaling kebudayaan tradisional saking Kutha Ponorogo, Jawa Timur. Ingkang misuwur sanget wonten ing Nusantara. Kesenian punika nggambaraken kegiatan kaprawiran lan kesetiaan. Ciri khas saking Reog Ponorogo punika dadak merak ingkang wujudipun kados sirah singa kanthi suwiwang bulu merak ing perangan dhuwure. Topeng punika abot sanget, saged ngantos puluhan kilogram, nanging saged dipundukung dening penari kanthi wastonipun piyambak. Minangka pralambang kagiyatan lan kaprawiran. Pagelaran reog punika dipunwiwiti kanthi iringan gamelan saha tari-tarian ingkang dipunbawaaken dening penari kanthi busana lan riasan ingkang endah. Ing antawisipun para penari punika wonten Warok lan Jathil ingkang dados tokoh utama. Kados napa ta seni reog niku? Sumangga kita simak sareng-sareng.
penjelasan babagan seni karawitan lan reog Ponorogo. Yen wonten kurang luwihe kula sak kanca nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.